di Etkon itu bab muhimil ikhtilaf. Itu memang dibabkan oleh ulama-ulama ulumul Quran apa? Ayat-ayat yang dohirnya itu saling benturan. Nggih, ayat-ayat yang dohirnya itu saling apa? Benturan. Jadi misalnya waqifuhum innahum mas'ulun. Itu ada periode di mana kita ngalami posisi mas'ulun ditanya. Ya, ada posisi di mana kita ngalami periode apa? Mas'ulun ditanya. Nah, terus tapi juga ada periode di mana istilahnya fahum la yatasaalun. Dia tidak ngalami saling tanya. Jadi ada periode ya berarti gini, kalau pas mahsyar itu bahkan yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi. Tapi nanti itu ada periode di mana orang itu saling mensyafaati. Berarti periode syafaat ya ada halun, ada satu keadaan. Tidak saling mengenal juga satu keadaan. Sehingga nanti terus faktanya ya gitu. Misalnya ada periode di mana yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi, itu ya satu periode. Tapi nyatanya wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Kalau zumara artinya kan tidak saling apa? Tidak saling lari, tapi ketemu. Biasa ulang lagi. Pada akhirnya kita di surga kan zumara. Kalau zumara tuh saling yafiru apa enggak? Enggak kan? Makanya itu cara saya takwilan paling bagus itu. Jadi takwilan paling bagus itu menurut saya dikatakan Ibnu Abbas saja. Jadi kondisi-kondisi yang di Quran itu halan duna halin. Ya bukti paling gampang tadi. Ada kondisi di mana yauma yafirul mar'u min akhi. Tapi pada akhirnya nanti wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Berarti kan ada bareng-bareng. Ya ada kondisi saling lari. Syafaat juga gitu. Ada yang apa yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atawa biqalbin salim. Nah ru'yatullah juga gitu. Ketika Allah nafar ru'yah itu artinya fid dunya. Nanti kalau membolehkan ru'yah ya yauma idzin kan jelas Quran ngendikan apa wujuh yauma idzin nadhirah ila rabbiha. Itu kan jelas ada kalimat yauma idzin apa? Yauma idzin yauma id qamatis saah, di hari terjadinya kiamat. Atau di hari orang mukmin telah masuk surga. Nah itu Allah asbatar ru'yata. Allah menetapkan ada ru'yah. Berarti mafhumnya apa? Ru'yah itu terjadi yauma dakhalal mu'minuna apa? Al jannah. Berarti fid dunya tidak nadhirah. Itu lebih gampang ketimbang nakwil apa? Ikhatoh dan tidak ikhatoh. Jadi berarti nafyur ru'yah niku napa? Fid dunya. Nanti wujudur ru'yah atau isbatur ru'yah fil akhirah. Itu lebih gampang karena nyatanya dari awal Allah ngendikan apa? Yauma idzin, bahwa melihatnya itu yauma idzin, di hari terjadinya kiamat atau di hari orang mukmin telah masuk apa? Surga. Niku cara kula lebih gampang. Terus ada beberapa takwilan gini ngene apa? Pokoknya semua ayat sing yuhimul ikhtilaf. Jadi ma yuhimul ikhtilafa niku ditakwil halan duna halin. Jadi misalnya gitu seterusnya. Misalnya wal walidatu yurdina auladahunna, ya mesti walidat yang kondisinya normal sehat. Ya sudah yurdina auladahunna. Tapi ada kondisi di mana walidat itu tidak boleh menyusui. Misalnya dia sakit atau cerai. Makanya ketika pangeran wa in ta'asartum fasaturdi ulahu ukhra. Jadi kalau ada kondisi tertentu seorang ibu tidak bisa menyusui kata Allah fasaturdi ulahu ukhra, nanti ada saja yang menyusui. Berarti ada kondisi irdo ya halun, ya satu kondisi, tidak menyusui ya satu kondisi, bisa menyusui orang lain satu apa? Kondisi. Dan itu paling gampang menurut saya. Misalnya ya fikih kan begitu terus. Misalnya orang tidak punya wudhu itu haram megang Quran. Tapi ketika Quran itu jatuh di jalan dan itu sangat potensi terhinakan, maka orang hadas pun wajib mengambil. Nah itu kan otomatis hukum-hukum seperti itu. Berarti hukum la yamassuhu ilal mutahharun satu kondisi, no? Satu kondisi. Tapi ada kondisi lain yang orang tidak suci pun harus megang Quran. Misalnya Quran jatuh fi mustaqdzarin, di tempat yang tidak baik lah. Nah itu paling gampang menurut saya. Terus napa? Makanya kata Imam Suyuti wa hadza makhsusun li ru'yatil mu'minina lahu fil akhirah, itu paling gampang Pak. Ayat tidak ru'yah itu hanya tertentu fit dunia. Sekali fil akhirat itu ikutnya ayat wujuhi yawma idzin nadhirah ila rabbiha
nadhira. Niku paling gampang. Terus ada yang mentakwil au yukhitu bihi ilman, maksudnya yang dinafikan itu kita ikhatoh, tahu Allah secara detail. Itu tentu dinafikan. Meskipun kita di surga pun tidak akan tahu Allah secara detail. Karena kita bagaimanapun tetap makhluk dan Allah itu selalu laisa kamitslihi syai'un. Itu juga takwilan. Tapi takwilan itu lebih jelimet kalau gampang yang tadi. Terus qad ja'akum basairu mir rabbikum. Telah datang kepada kalian hujjah itu logika tentang kebenarannya Allah Ta'ala. Faman absara fali nafsi. Terus niki kula bolak-balik matur Dawe Syekh Nawawi Banten dengan tafsir Munir itu. Kalau ada ayat fa inna hizballahi humul ghalibun. Pokoknya kalau ada ayat yang menerangkan pada akhirnya pasukan Islam itu menang. Ya, pada akhirnya pasukan Islam itu menang. Itu Imam Syekh Nawawi nakwil pasukan Islam yang dimaksud adalah argumentasi bil hujjat wal barohin, logika. Amma bisaulah fala, kata beliau dari awal kalau secara kekuasaan itu tidak. Maksudnya tidak itu tidak harus. Gini karena ketika Nabi dan orang kafir, saya ulang lagi, Nabi dan orang kafir itu kalau perang loh ya, bukan perang. Itu kadang Allah pakai status Muhammad ya Nas, orang kafir juga Nas. Saya ulang lagi ya, ketika Nabi perang secara fisik, itu kadang Allah pakai status Muhammad ya An-Nas, orang kafir juga An-Nas. Sehingga bisa saja karena ini sama-sama An-Nas, itu Nabi kalah. Seperti yang dialami beliau di perang Uhud. Dan itu istilahnya pangeran resmi watil kal ayyam nudawiluha bainan nas. Kalau sama-sama An-Nas ini potensinya mudawalah itu ya bisa menang, bisa kalah. Tapi kadang-kadang Allah itu pakai status ini hak, Muhammad itu hak, kafir itu batil. Kalau seperti ini pasti Muhammad menang, orang kafir kalah. Karena pertarungannya hak dan batil. Itu memang paling jelimet di ilmu tafsir. Seorang lagi itu paling jelimet di ilmu tafsir. Syekh Nawawi itu ketika di Mekah itu pas Indonesia dijajah Belanda. Bahkan di antara beliau tidak mau pulang ke Indonesia karena Indonesia dijajah Belanda. Begitu juga Syekh Mahfud Termas, Syekh Abdul Manan. Sehingga beliau itu kan ya kepikiran, wong Islam mesti menang, nyatanya Indonesia cek kalah. Dia ini menangi kemerdekaan. Mboten menangi apa? Kemerdekaan. Sehingga beliau semuanya ulama dulu, apalagi ulama Mesir, itu semuanya dikooptasi Prancis dulu. Zaman pas ngarang kitab itu dikooptasi apa? Prancis. Itu mesti ngalahkan itu pasukan Allah menang itu bil barohin wal hujjat, dengan logika. Ya dengan apa? Logika. Sehingga kalau bolak-balik anggar matur teng pangeran, kula anggar pas tahajud niku kula pancen luwih siap ketemu pangeran. Donya ku di Barno. Jadi misalnya Barno itu anak kira-kira potongan soleh, kuliah ning Amerika, ning Australia Barno. Asal raine ra iso soleh. Mbok niru bapake, mbok niru gurune, pokoke raine ku ra iso soleh. Ya istikharah ra iso soleh ta ora. Raine wae delok atine, ati ora ketok. Raine kan ketara. Musimahum fi wujuhim minas sujud. Ora ketara, anakmu denur ta ora kan ketara. Nanti asal anakmu ku duwe nur, saulang lagi duwe nur. Iku kok ning diwae, iku nur ku menang. Jadi kelebihane nur ngeten, nur ku cahaya. Mbok peteng dedet kaya apa, iku ana uplik iku tetep dadi sinar. Iku kelebihane nur. Dadi ora kudu lampu padang, ora kudu listrik sing wattnya tinggi. Mbok uplik lah iku tetep bersinar. Mbok kunang-kunang lah tetep bersinar. Ngene-ngene. Mulane kejogeman gedeng santri goblok kejogeman iku tetep barokah ngono. Doa kok Papua terus doa kok NTT ngono tetep. Yang salah wong karo anu uplek kok jejes tongkring kok dolim. Jadi kula nu kadang ngrasa dolim. Termasuk kula nek mahjubno sampean ngrasa dolim. Ajane ya salahmu karo anu uplek kok jejer tongkring. Ngani ngoyo. Akhire isane kasut tok malah lara kabeh. Kula baleni malih ya. Ya, kula tanggung jawab nganti ketemu pangeran. Jadi kula berkali-kali sholat teng ngarepe pangeran niku pokoke madzhabun al-Qawahabi. Kula delok makalah Syekh Mahfud, Basim Asy'ari, makalah sinten ya, Syekh Nawawi. Niku tak titeni. Apalagi ulama-ulama Mesir lebih ngeri lagi. Karena beliau-beliau ngarang kitab ketika Mesir dijajah Perancis, Indonesia dijajah Belanda. Sehingga setiap janjinya Allah orang Islam pasti menang itu kan yo mikir, muni menang nyatane kalah.
muni ra bakal menang ya suatu saat menang. Akhirnya ya sing karuan menang itu apa ya bil hujat wal barohin. Yang mesti menang itu adalah logika, yaitu andekan diadu logika. Ya diadu logika. Misalnya milih mana jagoan tunggal itu 1 apa 3. Tentu orang milih 1. Di mana-mana pemenang itu 1. Terus milih mana alam yang wujud ini diciptakan oleh ketiadaan dengan diciptakan oleh zat yang wajibil wujud. Mesti secara logika orang milih wajibil wujud karena nggak mungkin maujudat atau diciptakan al-adam. Begitu juga terus gitu. Lan kula niku mboten kuwatir nek sampean ndek anak sekolah ning Australia ning Jerman asal tak diraine ra iso lah. Iku tetep kemungkinane iku wong Jerman sing anut anakmu ora anakmu sing anut wong Jerman. Karena kekuatan hidayah ini luar biasa. Coba sekarang mahasiswa udah biasa pacaran. Itu ketika di Inggris, di Jerman udah gaya masjid, gaya komunitas muslim. Dan banyak yang tertarik menjadi muslim. Itu udah tau ngaji jalalan. Yura hafid. Karena nurul iman itu tetap akan mengalahkan zulamus syirki atau zulumati syirki. Tetap asal wong Islam itu Allah mensifati dirinya Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz zulumati ilan nur. Jadi sebenarnya kita ini hanya butuh status amanu. Asal kamu sudah iman, itu Allah mensifati dirinya Allah sendiri. Itu Allah mensifati dirinya yukhrij, saya akan mengeluarkan. Jadi kita hanya butuh status amanu. Setelah kita amanu, Allah mensifati dirinya apa? Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz zulumati ilan nur. Jadi kita harus butuh ila darajatil iman. Setelah kita ila darajatil iman, maka hubungan Allah dengan kita adalah yukhrijuhum minadz zulumati ilan nur. Kita pasti dikeluarkan minadz zulumat ilan. Jadi kira usah khawatir anak mending titi asal tadi loh ya. Kowe memastikan nih anak iki amanu. Amanu sing standar pangeran. Ora standar KTP. Paham ya? Jadi untuk lisensi kan ketara. Anak dinur ora ketara judul bapake bulet bahaya tambah meneh. Mong kowe nasab akhir ndok tunggu lametung. Ruwet meneh. Paling kiai ning Jawa iku jarang nasab nganti 5. Paling bapak mbah wis. Ayo ngaco ngene. Sing iso nyebut kiai, sing iso nyebut mbahe nganti parah. Gak maksudnya bapake iku jek rondo Arab jenenge mbahe buyute. Kira-kira sing wis kiai ketat-ketat sok ekstrem iku. Mbahe jek katokan cekai akeh ndak akeh. Asal wong Jawa lho. Mayoritas maksudku. Kadang cerita aku ya kiai cerita aku mbahku ya orang sholat terus. Paling sing nasab tapi kan siji karwan habaib nomor kiai sing turun wali songo. Tapi kan kena dihitung ngono. Jadi kalau baleni malih sakjane niku mboten masalah. Wong Islam temu di kula roh dhewe mboten jari. Saya itu pernah di Jakarta itu ketemu orang di Selandia Baru di New Zealand. Iku wonge raine wireng wis jelas potongan rati dhuwit. Potongan rati dhuwit ora potongan turunan kiai. Ngene ku ya duwe komunitas teng New Zealand, di komunitas muslim. Padahal dia di sana itu kerja sebagai pelayaran. Itu ketemu saya di bandara itu. Hormat sekali dengan saya katanya satu-satunya hiburan dia itu nyetel YouTube pulau. Angger dalu nyetel. Dan itu ya jadi kiai di New Zealand. Ya iso Islam nopo. Karena tadi saya itu kan angger istikharane pangeran. Sebenarnya kita hanya butuh status amanu. Setelah kita aman itu Allah mensifati dirinya dan sifat Allah pasti nafidah. Sifatnya Allah pasti terjadi, terlaksana. Sifatnya Allah itu pasti nafidah, pasti terlaksana. Dan Allah mensifati dirinya saya kata Allah. Asal kamu iman pasti kata Allah yukhrijuhum minadz zulumati ilan nur. Itu pasti orang kok mungkin karena Allah nggak akan terkalahkan. Sekarang trennya misalnya orang imigran Ethiopia, imigran kulit gelap di Amerika. Trennya mereka menjadi kafir apa menjadi muslim? Menjadi muslim. Anak turunnya ya muslim. Di Argentina yang minoritas juga gitu, di Jerman, di Australia. Trennya. Makanya wajar kalau orang-orang non muslim itu takut terhadap imigran meskipun gelap, meskipun pekerja itu. Karena trennya tetap mereka itu enggak menjadi kafir. Yeah. Makanya meskipun mereka ada kiai, tidak dai, atau ngaji sawi tetap ditakutkan karena tetap trennya itu membawa Islam. Mulai pemain bola, gayanya pemain bola tapi tetap Islam. Padahal Islam menghafal Fatihah tok atau sholat, ya tetap nyabu, ya tetap ya agak sing tetap nyabu, tetap ngegeng tapi tetap Islam.
Dan pertama orang Eropa belajar Islam, orang Islam sing ra salat kan. Lucu kan? Ya tapi tetap dekne gawe iman, agar gawe iman tetap yukhrijuhum minadz zulumat. Nah kena macam Quran kaya aku iku dadi wali. Nah ora sarja arep-arep dadi wali. Jadi sebetulnya kita hanya butuh status alladzina aman. Setelah kita benar-benar amanu indallah, Allah mensifati dirinya, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz. Dan Allah mensifati wali, saya ini walinya mereka. Jadi ora sekedar yukhrijuhum wis dadi wali. Wis keren ya sokonya. Ya wali yo. Mboten wali amatir kok langsung papan atas. Wis jelas apa piye mbak sing ngendikan. Tak kira percaya mbek pangeran. Allahu ti Allah waliyul ladzina amanu kekasih wong sing iman. Dene kok iman ora wali wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pengen kaji ora kesampaian ndonga apa ora mandi berarti gak wali belas ya. Ya mukmin ngono. Kalau ndonga nganti sungkan, kok kathah mandi dengan kula jarang ndonga. Nak kepeksa iku wis banget berantane nang pangeran terpaksa ndonga, tapi jarang kula ndonga aja. Lah nek ndonga sing umum-umum supaya kowe roh dalan ya tak dongakno. So ihdinas siratal mustaqim menawa tak dongakno. Supaya kowe dadi manungsa wis tak dongakno, supaya sing umum-umum menawa. Nah niku sering kula ndonga. Saya ulang lagi. Bayangno kowe iku dadi Syekh Nawawi, dadi Mbah Hasyim Asy'ari, dadi Syekh Mahfud, dadi Syekhona Khalil, dadi Syekh Imam Sa'rawi, dadi ulama-ulama sing menangi wong Islam itu tertindas. Kayak apa bingungnya mereka ketika menerangkan ayat di mana kebenaran pasti menang. Kowe ora rasane dadi ulama ya. Mau anane nuntut, jare wong Islam mesti menang kok kalah. Jare duha mari sugih kok tetep melarat. Utekmu utek nuntut. Mestine kowe ora dadi santri aktivis. Padahal ciri utama wali iku ora tau mu'aradhah, ora tau nentang. Wal mukhalafatu sababul firaq. Sing mari ra wali ku kakean mukhalafah. Jadi gayamu khusyuk tapi utekem kan gak tau khusyuk. Jadi mukhalafah berontak wae pangeran berontak. Ngono kancaku apal alfiah bojone elek ora trimo. Mergo nek ning apal alfiah dijajahi gurune, nek apal alfiah bojone ayu. Coba bojone tetep lah sucune sing ijazahi ya bojone elek pisan. Mangkel kan akhirnya. Lah nek iki diterus-terusno hafid yo mangkel, jare nek apal Quran uripe penak. Jebule ora tau. Ora tau penak. Lan kalau betul nanti ijazah, kena utak-utak berontak itu malah. Pucat kan? Nah ngerti kok gunane duha apa ya duha wae ya. Nak gunane maca waqiah ya maca wae. Aja geman ki mono gunane. Mesti protes utek elek-elek ini pikiran. Ayo utekem lho. Lah aku niteni iki sing wali mbok ora niteni. Ana nure, mesti ana nure. Karena tadi, kalau anggar maca Quran itu sering nangis ngoten. Sebetulnya kita ini tidak butuh apa-apa, mau butuh status amanu indallah. Setelah kita amanu indallah, maka Allah mensifati dirinya bahwa Allah sendiri yang akan yukhrijuhum minadz zulumat. Itu pasti. Karena sifat Allah batil nafidzah, pasti terlaksana, tidak ada yang bisa mengalahkan. Nah, caranya iman gimana? Itu tadi iman itu sampai ngalami biddalail wal hujjat wal barohin. Kita iman secara logika yang permanen. Mulane aku nak nyifati Allah, itu ketika Allah tidak nerangkan illat, itu malah bagus. Misalnya Allah hanya ngendikan yuhyi wa yumit. Saya ini Tuhan, bisa menghidupkan, bisa matikan. Sebetulnya saat kita hidup sekarang itu ya kita tidak tahu kenapa hidup. Mungkin roh nyawamu manggondi ora roh. Cuma kirirunya kita ini punya bahasa-bahasa sing al-asbab al-katsifah. Kalau dalam ilmu tasawuf, ilmu daftar wali itu kita ini terjebak asbab. Terus kita melok jadi goblok. Mangan ben iso urip, nyari sesuap nasi. Memang bahasane wong-wong goblok. Dadi kowe akhirnya katut goblok. Kenapa makan? Untuk mempertahankan kehidupan. Akhirnya kowe biasa untuk mempertahankan kehidupan orang harus makan. Nah, kalimat harus itu kalimat goblok karena kamu mendikte Tuhan tergantungkan oleh makan. Jadi Allah iso ngekeki urip kowe nak mangan. Jadi terus kowe akhirnya terjebak rabtul asbab al-adiyah, kamu terikat oleh asbab. Padahal syarat wali itu keluar dari itu. Kalau kowe bayangno cucu salat ning Ka'bah kan ra iso. Piye carane ngene? Tak kok piye carane wis malah bakal dadi wali ngono lho. Tapi nek kowe yakin pokoke iso. Iku malaikat yo jagal modal apa.
Dadi wis ra iso wali lah kamane rai-rai wis ra iso. Jadi syarat wali itu apa menghilangkan rabtul asbab. Sajane kita menerangno carane dadi wali ku kathah, tapi masalahnya kan gak dinyali untuk daftar. Saya terus piye ya dadi wali apa dadi wali? Dadi wali yo angel dadi apal alfiyah, apal qawaid usul fikih apal. Emil endi? Wali walim. Sajane luwih gampang wali. Karena fakir sabar sesuai wali. Bojo judes sesuai wali. Ya, masih banyak lah peluangnya, Mas. Terus dinyai tangga itu sesuai dadi wali. Lah ada wali itu yang dadi wali mergo dinyai tangga. Rubba asa akhbar madfu'in bil abwab. Jadi ndekne pakaiane kedual-dual, raine ora jelas. Madfu'in bil abwab ning titi ditolak. Tapi itu malah jadi wali. Ya, masih banyak jalur wali yang murah itu masih banyak. Fakir sabar ning titi disio. Bahkan bojone wae. Itu peluang itu juga perlu ada. Nah ini banyak pilihan, kayak solusi ini banyak pilihan jadi wali itu tersekata masih banyak. Tapi kalau ini buatan gak ada kepentingan nopo-nopo tentunya kecuali li'ilai kalimatillah. Lah caranya gimana? Kalau kita ingin li'ilai kalimatillah, kita jangan batasi orang mukmin ada di mana-mana karena ini nur. Tapi saya tidak menyarankan anak sampean nang Australia itu mau potongan katut kan ya ono. Tapi kowe nak ngelarang dosa. Piye-piye nur iku ning diwae tetep bersinar. Mau kunang sak cilik-cilike tetep iso bersinar fi dzulumat ning kegelapan. Masalah iman dhewe ku wis nggawa nur. Niki perhitungan strategis lho, napa perhitungan apa? Strategis. Yus kira usah kuwatir. Engko nak imanem wis sah, iku tetep Allah mensifati dirinya yukhrijuhum minadz zulumati ilan. Jadi enggak mungkin kita enggak dilindungi pangeran, enggak mungkin. Wong Allah sendiri yang menyatakan aku sing ngetokno kowe minadz zulumat ilan. Saiki bukti paling gampang, Islam ana ning Australia, ya gawanane mahasiswa PTKI, ning Korea ya gitu, ning Argentina ya gitu, ning Amerika gawanane imigran, gawanane kiai. Gawanane imigran. Setelah jadi komunitas muslim baru kadang-kadang ngundang kiai. Mungkin ini gaya jari dai piye, ndekne tiket ditukokno aneh-aneh, ora usah GR. Mulane ora parek pangeran klira-kliru wong berkakan di servis. Aneh-aneh. Dai asline yo sing TKI iku. Iku asli. Gaji digo urunan gawe masjid. Kiyaine teko wis ditukokno tiket. Iya diundang, difasilitasi. Nah, berhubung dekne kiyaine terus dianggap sing paling dai. Iku nek sing kiai ra iso ngaji terus ujub tenan. Yo ruwet. Saya mau datang ke Korea itu 6 tahun. Anak-anak pengurus Korea tak bina di Jogja itu rata-rata kan Solo Raya itu ngaji salah mas. Ramuk gaya-gaya non diundang murko populer. Itu rano tarbiyah iblis. Orang apa? Tarbiyah. Kalau terus nongke. Jadi ini penting. Terus, kau nak kepengen para pangeran, bayangno jadi ulama di. Kayak apa tersiksanya? Akhirnya ulama di sini tasyafi itu menghibur diri, tasliyah bahwa Nabi pernah kalah di Uhud. Nah uniknya Allah ketika Nabi kalah itu pakai istilah watilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Kalau Nabi sedang kalah atau orang soleh sedang kalah itu pakai sama-sama annas. Nah itu pilihan. Ada pilihan kedua atas nama dunia. Dunia ini bukan darul iqamah, bukan darul khulud. Jika agak masalah ada orang mukmin menderita. Kalau ada orang mukmin wa ulaika humul muflihun pasti fil akhirat. Nah ning dunya ya ora tau muflihun wis buruh kere damuk bojone. Itu juga pilihan. Makanya ini tak wari ilmu tafsir ben kira rodok pinter. Lah iya misalnya wong mukmin disifati wa ulaika humul muflihun wong sing bejo. Itu mesti kudu mbok tampil fil akhirah ning dunya melarat kere. Anak lho ora percaya. Lu jabat RT dilorot. Lha iku muflihune ning ndi? Muflihun ning ndi? Lah seperti ini harus kita takwil muflihun fil akhirah. Itu ya pilihan tafsir. Engko misale buat ate muflih, pokoke anggere gelem iman mesti bejo. Ketemu wong sing cangkem elek, bejo kuning dilebar. Kula mulai cilik ya buruh nganti tuwa. Mboten kula tok, bapak kula prestasine nggih. Buruh niku mboten kula, mbah kula ya. Terakhir buruh Nabi Adam.
Nah misalnya seperti itu kan ya repot kena dibantah. Makanya bener Ibnu Abbas, kalau ada dawuh pangeran pasti halan duna halin. Itu paling gampang ya seperti itu. Jadi kalau ada kondisi tertentu, misalnya orang mukmin pasti menang. Itu karwan mesti menang di akhirat. Ning dunya itu kadang Allah pakai istilah nudawiluha bainan nas. Lah Nabi itu orang paling tahu muradullah. Nabi itu orang paling tahu yang digandaki Allah. Sehingga Nabi itu kalau perang itu ya tetap takut kalah. Karena takutnya Nabi jangan-jangan ini pakai status manusia, wah repot ya. Nanggu status manusia iso kalah. Nabi pinter, akhirnya masyhur. Tapi kira sampean dadi nabi malah ngarah. Gak misalnya orang nabi kan warasatul anbiya. Warasatul anbiya ku ulama, jelas orang mubaligh yakin ulama, orang mubaligh. Mulane ana ora ulama salah biasa wae, ora ulama kok. Mungkin ku ya padha dene wong ora ulama kok mbok ulamano iku malah aneh-aneh. Sing warasatul anbiya iku ulama, ora mubaligh. Nek liyan ulama salah ben kono banyak rapati ulama. Nabi Muhammad pas perang Badar itu ngerti selerane pangeran. Wah, pangeran yang nganggo aku manusa repot deh. Iso wae ka? Akhirnya nganggo status nabi pembawa kebenaran. Makanya ndongane masyhur, ya Allah, jika saya kalah itu enggak masalah sebetulnya. Tapi sing roh nek jenengan pangeran grup kutok. Mboten grup WA ya grup Kanjeng Nabi. Isoba ya grup lah, cara saiki napa? Grup. Ya, tapi buatan grup A grup. Makanya dungane Nabi enten Allahumma in tuhlik hadil isoba lam tu'bad ba'dal yaum. Pun Gusti gak apa-apa grupku jenengan kalahno. Tapi nyoro lho jenengan sing roh jenengan pangeran niku. Sing roh jenengan pangeran mau grupku tok. Sekali kita mati entek, mun ra ono sing roh jenengan pangeran. Akhirnya pangeran maringi menang. Mergo iki hak ambek batin. Perang Uhud ora, perang Uhud ku beda. Perang Uhud mau ceritane kene, bareng perang Badar wong Islam menang. Jadi Abi Sufyan mau iduna Badrusani. Mulane Uhud nama lain adalah Badar Sani. Jadi perang itu perang dendam. Ahmad baleni nek. Tak Kanjeng Nabi aku muni, yo gak apa-apa. Lagi perang utawi lu ha. Benan nas. Yo sentralno aja kowe kok marah keliru. Pokoke rungokno ae aja kowe baleni nerangno. Nah nang takok yo wis nyetel dhewe mergo nek mergo kowe nerangno mesti salah. Mergo iki sensitif, ruwet. Tapi kula mesti bener ya wong kula anut pangeran dalam bab itu. Dadi Kanjeng Nabi dikalahno ning Uhud itu kadang Allah pakai istilah watilkal ayyam nudawiluha bainan. Kok perang Uhud itu sunik wong Abu Sufyan bareng kalah itu. Balane lewat yo. Kapan wae melane Uhud iku ning tarikh jenenge Badar Sani. Padahal panggonane ning Uhud tapi iki seri ajane. Kayak kowe saiki melarat itu kan sak seri terakhir ora ya. Jadi halan duna halin. Nah, begitu juga Nabi, misalnya Nabi donga Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan. Itu ya halan, satu kondisi. Tapi dawuh Said Zabidi awas kena anut hadis yahyini miskinan secara goblok wamuk dunia akhirat. Jadi saya Zabidi duka. Kowe kok yakin nak nabi ku mata miskinan? Kowe ku keliru. Miskinane nabi yo halan duna halin. Wong Allah jelas ngendikan alam yajid kayatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada. Terus wa wajadaka ailan fa'aghna. Akhirnya Allah itu aghnahu, memberi kekayaan. Berarti miskinnya selesai enggak? Selesai wong alami futuhat. Kowe ora tau ngaji rasa kecangkeman. Jadi Nabi miskin yo halan, tapi akhirnya kan wawajadaka terus ailan fa'aghna. Saya jajal maknane situ. Alam yajid kayatiman fa'a wawajadaka terus wawajadaka ailan Muhammad, Allah menemukan kamu dalam keadaan ail miskin fa'aghna, maka Allah memberi kecukupan. Lah kira-kira Allah memberi kecukupan hasola am lam yahsul? Hasola ya kok ana futuhat Mekah, ana Fatu Mekah. Iku sahabat sing tau melarat itu untuk bagian emas nganti gawa ora kuat. Lah iya artinya Nabi miskin ya halan duna halin. Lah muga-muga goblokmu ya ngono halan duna halin. Ora kok dieling-eling bareng ana wong kiai. Oh, di sekolah atau muga kiai. Ya repot. Gobloke iku masa lalu. Enak wis dieling-eling mek kancane. Kancane sing menangi ra mugae iku. Ya aja ngono, gobloke iku masa. Ya saiki jek ketularan sithik-sithik ngono ae ta. Lah nang ngono kiai ra nek dipercaya kabeh mesti tau.
tahu goblok, nek pondok tahu tangan, semacam macam. Lha iku halan duna halin. Ya muga-muga goblok kemi apa? Halan duna halin. Lah repote soleh yo ngono iku, bedak-bedakan. Pas ngaji niki soleh, bariku yo mbok. Wong gak permanen kabeh, gak meyakinkan kabeh. Mulane ngaji kowe ra iso sifati nabi misale sufi-sufi. Nabi ku fikir ngene-ngene. Memang itu pernah terjadi, tapi akhirnya fa'aghna. Dawe ithaf itu fa'aghna. Nabi akhirnya diberi kecukupan. Ora kecukupan. Nabi ku di akhir 10 tahun sebelum wafat itu luar biasa sampai memaklumatkan man taraka malan fali warasati. Sing ninggal dunya wis ben diwaris anak putune. Pokoke keluargane lah. Wa man taraka dainan fa alayya qada. Sing diutang lapor aku tak saw. Masyhur hadis iki. Dene ra ro sang gobloke wong. Lah wong wani ngomong ngono melarat tau sugih jawab. Sugih. Ah delok Abu Hurairah. Aku iku paling apal hadise Nabi. Kena apa? Aku iku melarat isaku mangan melok Nabi. Deloki wong kak melarat ta sugih. Sugih kowe aneh-aneh. Lha ki nyifati Nabi fikir. Lah pancen kowe mubalek ora wong alim. Ayate jelas mbok waca bendina wa duha, pancen ra paham. Lha saiki nek Allah wis fahada ya khasolatil hidayah. Nek Allah akhna ya khasolal ghina. Berarti Nabi ora wong Allah sing ngendikan Muhammad kuwi dhisik melarat. Fa akhna terus aku maringi sugih. Lah kira-kira paringan Allah kasil ta gak kasil? Kasil. Wis tobat yo, cangkemmu niku mare. Melarat-melarat dhewe kok madakno mbek Nabi. Nabi ku melarati pilihan, ora apa? Ora kepeksa. Mesti pilihan di dunia akeh dikakekno wong benang teh, iku pilihan. Kaya kula merayat tok pilihan. Cara kula dadi mulya ora iso. Cuma gayane merayat anut kowe mergo. Kaya kula ngebis ngoten pilihan, duwe mobil duwe supir, tapi ngebis pilihan. Kowe kan pancen makom. Pancen kere ya. Seru repot ngaji dora khatam repot. Repot. Lha Nabi kok jare melarat nganti kapundhut iku halan duna hal. Dan jelas wa wajadaka ailan fa'ana. Jadi pada akhirnya Nabi itu ngalami akhna. Meskipun akhirnya tetap fikir, tapi fikir pilihan. Ya tadi misalnya uang itu dihabiskan supaya Nabi ketemu pangeran walisa inti dinarun wala dirham. Tapi itu kan pilihan. Tapi tetap Nabi iso ngurmat Abu Hurairah, ngurmat Bilal, ngurmat Ashabis Suffah. Ya saiki iso ngurmat wong kere ta sugih. Sugih. Dia ngaji kok ora khatam, itu lucu kan wong-wong nak ngaji. Diceritani iku ya muni nggih, diceritani Nabi melarat ya muni nggih, tapi ora iso ngumpul lho iku terus piye. Ngono ya kok do urip aku. Ya urip ya kena nggo pidato. Masyaallah karim amit-amit tenan. Ya dadi kowe kudu ngaji. Dadi perang Uhud iku perang sing kadang Allah ngitunge bainan nas. Tapi nak perang Badar dari Allah itu disebut Furqan. Wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jam'an. Jadi dari awal Badar itu digo pangeran pertarungan hak dan batil. Sehingga kalau yang menang batil bahaya betul. Tapi nak Uhud itu ora. Pangeran istilah perang Uhud wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Ya kaya kowe, kadang kan sugih sing ra salat, kowe duha terus ra sugih, kono sing ra tau salat, sugih. Lha iku padha menusane, kadang pikir aduh diitung. Wis padha menusane ben kono. Ki milih di status manusa atau status hak. Hak yo ora terus manusa. Lha iku nak ngaji khatam ngono. Dadi beda wong ngaji khatam ora khatam ku beda. Dadi sing warasatul anbiya iku ulama. Ana ulama sing salah iku coba tangisi, iku paling zalah kepleset. Nah orang lama salah pancen awale kan pancen aku lama, kok ribet tuh. Maksudnya misalnya orang salah dalam satu hal, ya salah dalam hal yang lain, pancen orang. Kayak ngomong sufi sing gak tau ngaji, baru Nabi ku melarat ngene-ngene. Lha Nabi kok disifati melarat, itu maknane fa'aghna piye aja. Kena darani Nabi melarat, terus kena marani fa'aghna piye? Fa'aghna mongko maringi sugih sapa pangeran. Berarti nak tetep melarat ngene, fa'aghna mongko maringi sugih sapa pangeran tapi ra kasil sugih. Lho yo kafir. Ngawur. Pangeran maringi jika ra kasil. Cok ora rodur.
Ayo kan takut anu tongkong. Ayo jawab. Ayo anu takut anu. Enak. Oh, ora karo-karuan. Ayo milih dik. Ganduri sarung. Oh, aneh. Budina nak subuh maca wadduha tapi ora karepe. Mengkaruan wadduha demi waktu duha. Duha itu maknanya memberi harapan. Mulane waktu yang dibeli dengan isyraq. Duha itu dianggap ibaratun anil roja, jadi anil amal, jadi kabeh itu gampang diharapkan. Jadi semuanya tentang keceriaan. Lalu di antara di situ Nabi diselesaikan semua problem sosial beliau dimaklumatkan Allah itu selesai. Makanya makomnya Nabi terakhir harus mikir orang lain fa'amal yatima fala tagharu amma sa'ila fala tanhar, terus terakhir wa amma bi ni'mati rabbika fahadits. Kira-kira iku nikmat fakir iku kena dicerita-critakno wong. Cek aku takok. Dadi wis karek cerita nikmat man aku ya tau melarat tapi wis bar jong. Kan dadi iku jenenge wa amma bi ni'mati rabbika fahadits. Lah nek fakir oleh critakno piye? Lah iya sing kena diceritakno kan ngene misal aku dhisik goblok yo. Akhire sregep terus alim. Iku kena diceritakno. Aku dhisik fakir saiki sugih. Aku saiki bojoku sitok, saiki papat. Aja dhisik sitok saiki ra duwe. Kok ora mlebu bini mati robika. Dhisik judes saiki tambah nemen ra iso. Dadi jenenge nikmat iku selesai. Berarti sing kena diceritakno piye aku dhisik melarat. Saiki sugih. Ngaji ngono kok ora paham, nek diterangno ora paham. Nggo sawi ngalor ngidul. Ya jadi anggere ana cerita asal ijek donya iku halan duna halin. Eling-eling iku di antara pilihan takwile Ibnu Abbas. Mulane nek kanca melarat zaman sekolah ra munggah terus dadi kiai aja terus darani rasa. Aku goblokku zaman dhisik. Saiki yo cek rodok tapi kadang-kadang kan ora percaya Mas kanca-kancane. Wah, kayak kanca sing ora percaya. Kok iso cek aku dadi kiai ngono sekolah ora tau munggah. Pemene gurune ora trimo kok iso. Ya aja ngono, anggape ana perubahan apa? Perubahan. Utawa ya masyarakate luwih goblok. Sajane tetep goblok, hidup di masyarakat sing sangat goblok. Iku ya mungkin. Ya. Terpandai di lingkungan. Ya terpandai di lingkungan mereka saking ya dong ya dadi ngaji tafsir iku ambek ulama. Ya ambek napa ulama karena ulama ini sing tersiksa ambek nak ana ta'arudul ayat. Mulane Imam Suyuti di bab faslun fi muhimil ikhtilaf. Muhim maknane ma auhamal ikhtilaf. Dadi zahire iku beda-beda. Kan ning Quran kan zahire beda-beda. Ada kondisi di mana orang kafir gak usah ditanya. Ada kondisi di situ disebutkan ditanya. Waqifuhum innahum mas'ulun. Ada kondisi begini-begini itu Dewi Ibn Abbas halan duna hal. Ini ya contoh paling gampang ya, sing kowe mesti roh itu. Yauma yafirul mar'u min akhi. Semua orang akan lari dari saudaranya, dari bapak ibunya. Tapi nyatanya ketika mau masuk surga Zumaro itu saling ketemu apa saling lari? Ketemu. Saling ketemu. Berarti Zumaron ya satu kondisi, firor ya firru ya satu kondisi. Jadi kan misalnya ono gempa, tentu pilihannya orang lari dulu asal lari, paham ya? Yeah. Mungkin setelah reda golek anake, golek bojone. Ya itu kan kondisi. Terus wong nyeritakno pas gempa melayu kabeh. Tuh mbok bayangno melayu terus. Lha ki kok ketemu anake ya melayu ya tahu saiki wis ora kan yo ngono. Nggih. Entek ngono kok ora iso. Dong ya iki. Nggih, dong nggih. Awas sini-sini wong salat. Lho masalah aku melok isin nggo jalalene ora rene. Lho dadi guru ya duwe isin ngawur. Mulang yene ya ana goblok ya isin ngawur. Cuma aku latihan ikhlas. Akhirnya ra duwe isin wong ikhlas. Wong ikhlas ora repot, di murid ra paham ya ora isin santai. Mulane ikhlas nek kenemenen ya dadi goblok perkara. Mulane Nabi nak gojlok bener. Aku bener setuju mbek Imam Ghazali. Kabeh dikritik nek Imam Ghazali. Ya mergo ikhlas ku ya ono ngawure. Mesti ono ngawure tapi ngawure ikhlas tetep apik. Lha jelas dawuh sinten Imam Ghazali sering riwayatno iki. Anna sukulluhum halka illal alimun wal alimuna halka illal amilun wal amiluna halka illal mukhlisun. Tapi wal mukhlisuna ala khotorin azim. Wong ikhlas yo bahaya. Bahayane terus di murid goblok ora isin. Santai. Kan mulange ikhlas. Gak kasil ya ora apa-apa. Wah ya repot ala khotorin azim. Dadi mulane kula niku ape ikhlas temen-temen ya mau. Karane kok akhire ra isin.
Akhirnya nak mulang mbek ngantuk terus dermemeng, paham ra paham kok pangeran terus. Repot. Mana akeh lho kiai ikhlas nak mulang mbek ngantuk dermemeng dari alasane sing mahamno pangeran ra aku wis suwe lah ngono. Lah rai-rai ngene ra diterangno jelimet yo ora paham tenan. Wong diterangno jelimet ora paham. Mulane kula setuju model Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngampanye ana ikhlas. Tapi nak mikir murid yo nganti nangis. La'allaka bakhi'un nafsaka. Sampai Nabi ku tirakat. Aku terusno dadi nabi ta ora yo wong kok ora paham-paham iki. Lu masyhur hatta hamma antaradda minal jabal. Sampai Nabi ku ngandani kaum ora paham-paham nganti saku leren ta piye iki. Masih taradda minal jabal. Masyhur ini riwayat-riwayat. Enggak usah diterjemah taradda minal jabal. Lha iku disebut la'allaka bakhi'un nafsak, muhlikun nafsak. Muhammad, coba pikir nemen-nemen kok nganti awakmu rusak. Di kula ora oleh misalnya mikir sama nafam terus kula kurun ora oleh, mek pangeran ora usah. Ora paham yo bakat to. Tapi misalnya aku dablek iki salahno pangeran, wong di murid ra paham kok gak tersiksa. Iku calon ulama ta opo? Ya tunggale kok mubalik karwan duwe urunan disangokno kok tenang iku piye. Mbok tersiksa sithik-sithik. Ya senajan to halal tapi ono tersiksane. Wong ngerti apa? Iurane ku dor. Tarian bareng kumpul dikekno ndekne dhewe nggo alpat mbok yo ono tersiksane to dul. Senajan to halal tapi yo duwe tersiksa. Dadi kiai yo misale koyo kula senajan to goblokmu bakat misale yo duwe tersiksa tapi aku iku gurune. Ya kudu ono bakhiun nafsak. Tersiksa. Senajan to tersiksa yo tetep ngene. Lah iku tekan dari pangeran sakake mbek kekasih la laka bakhiun nafsak. Mat yo pikir nemen-nemen. Tapi akhirnya tetep dipikir kok Kanjeng Nabi ku apian. Itu hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi ikhlas yo jalan, peduline yo. Jajal kiai-kiai agar latihan ikhlas. Sak mulang terus gremeng mbek turu. Ketakoki kena apa, Bah? Ikhlas. Mana bener digojlok wal mukhlisuna ala khotorin azim. Mukhlis itu dalam bahaya besar. Mergo tuh biasanya ora peduli. Kenapa ora ninggali warisan anak putus kabeh pangeran ben kono. Ibarat ra digekno kopi bojone ngamuk, jare kabeh pangeran. Aneh-aneh. Jadi orang ana wong seimbang kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi Nabi ku yo ngampanyakno ikhlas. Tapi Nabi ketika umatnya orang entuk hidayah atau ora pinter utawa potensine neraka yo tersiksa tenan. Sampai dawuh fa wala arda wa waqidun ummati finnar. Kula tetep boten ridho nek salah satu dari umatku wonten sing teng neraka. Artinya kan ngene ora kok terus Nabi ikhlas cul setang. Ten neraka iku terserah le Gusti. Ngene iku kaulane jenengan jan nakal tenan Gusti. Ora ana ning riwayat Nabi muni ngono iku. Lan akhir ulama kaya kula bingung. Nek ana wong salah mbek Nabi nyepuro ta ora? Mergo ape ra nyepuro Nabi dhewe gampang nyepuro. Ape nyepuro wong salah kok disepuro. Nah kira tau bingung kira ulama kok. Angel ngadepi kowe iku. Repot. Kowe ora rasane dadi ulama, dadi ora rasane bingung. Kalau ana wong mbek salah mbek Nabi, nek ulama mesti bingung. Ape ra nyepuro sifate Nabi gampang nyepuro. Ape nyepuro wong salah kok di. Kowe milih ndi, Jel? Bingung. Dadi ulama kuwi ora bingunge. Ha milih ndi? Kaya kula ngene iki kan ulama, darane sampean ngaji ra mesti entuk ganjaran. Mergo ngaji ku muk sunat, ngrumat bojo iku wajib. Saiki nakoni sunat tinggal wajib dosa to. Berarti iki rombongan dosa atau rombongan taat? Ya jawab, Pak. Iki lho iki rombongan dosa atau rombongan taat misalnya. Nak nganggo fikih iku apa? Tapi nak nganggo fikih ngilangi goblok iku wajib. Blojo iku wis cukup umpama bojomu qanaah. Berarti kena nang omah malah dosa. Mergo ora ngilangi goblok. Berarti iki wong apik ta wong elek? Apik. Ya sekarang fikih piye no? Fikih. Milih iki fikih sing pertama kedua. Ya sudah pinter nek semacam. Semacam diulang ana gunane, diulang ana gunane. Jadi ikhlas itu ya ono ukurane, napa ikhlas itu ono ukurane. Jangan sampai kita ikhlas kemudian tidak bakhiun nafsak. Nabi itu luar biasa.
diutus pangeran. Nabi wis dikandani pangeran, hidayah itu terserah aku, Mat. Wa ma anta alaihim biwakil, terserah aku, kowe ora usah mbok pikir. In alaika illal balah, kowe mau nyampe notok, tapi Nabi yo kuru yo tau munggah gunung. Masyhur hatta hamma antarad minal jabal. Tapi Nabi terus dikandani pangeran, la alaka baqiun nafsa. Ya tersiksa. Mergo ciri khas orang peduli itu tersiksa. Direwangi tahajud, direwangi qiyamul lail, ben sing pidul-pidul tetep mlebu swarga, tersiksa. Lha umpama Nabi nganggo wa ma anta alim biwakil iso wante ben kono. Alasane ora ngono iku, proporsi ikhlas ora kaya ngono iku. Jajal lak sing ikhlas mesti terus dablek, tak jamin. Mergo mau aplikasine gak pas, presisine gak. Dadi anggere gak ikhlas terlalu ambisi, anggere ikhlas terus cul setang. Dadi cara gawe ramuan ora tau bener ngono. Wonten ra bakat ulama mul. Dadi nak ya mau nak sing ikhlas cul setang, nak sing mikir ambisi. Wah, murid dipikir tenanan, jebule di manajemen, ziarah wali songo golek selisih. Swantri kon serwagam wabe, jebule golek selisih. Agar terlalu semangat mesti dadi ambisi. Tapi agar saya ikhlas mesti dadi cul setang. Ben ngono. Ya nyerah bakat ulama, wong gak bakat ulama nggih ukuran ora bakana bena dalika qawama tidak pas di tengah. Lah ulama itu orang yang warasatul anbiya, nggih ukuran itu di tengah. Lan kadang kula sering bingung, ngadepi wong salah mbek pangeran yo bingung. Ape gedeng Allah de nyifati dzati ghafur. Ape seneng wong salah kok disenengi. Kowe milih ndi? Lha iku qawama harus digaris tengah. Nah kowe kan gak wes menghujat yo over. Nak belo yo over. Paham ya? Ya sih bapak paham ya. Paham tuh, paham nah. Kayak latihan bahasa Arab. Lalu kalau ada ijazah sama aku rasa cocok. Ajas tukum terus menapa? Mobil. Nah, itu waktu kali latihan bahasa Arab. Paham tuh? Paham nah. Understand. Repot. Terus pokoknya ada pengiran ya ikhlas yo ana takarane. Gak ikhlas ana takarane. Jadi eling-eling dadi dawuh ulama-ulama kalau dikatakan Islam menang iku maknane halan dina. Sing permanen itu bil barohin wal hujat. Itu kemenangan secara permanen bahwa logika yang sehat pasti mengarah dukung Islam. Mulane Allah mensifati kul falillahil hujjatul baligh. Lan kula mati-matian ngatur hujjah nu mati-matian. Nanti saat ini kula wis mati-matian tenan wis. Entek ngamek lah kula kepengin Islam itu dikenali lewat hujjah. Wis entek ngamek. Nanti kula ge nate macam-macam lah, nate ketemu wong pinter-pinter teng Jogja, teng Jakarta, gitu, termasuk ketemu non-muslim. Karena mereka ya, yang sekuler ya banyak. Jangan kira semua orang non-muslim juga yang sekuler banyak. Enaknya yang sekuler kan mau diskusi, Gus Afif mau apa? Diskusi. Dan kalau diskusi kita tidak perlu khawatir, pasti yang menang itu Islam. Saya pernah ditemui banyak profesor, Pak, kalau Indonesia ada sekolah perbandingan agama, Anda setuju enggak? Ini karena si daerah global. Saya bilang kalau ada ya saya setuju, tapi saya tidak menyarankan. Asal yang dikaji Islamnya bukan orang Islam. Kaji orang Islam copet ning Indonesia agar ketangkep ya. Islam. Koruptor agar ketangkep ya. Islam. Kadang ketua Islamnya mah. Nah, Menteri Agama ketuanya mah. Nah, kadang yang ketangkep malah Menteri Agamanya misalnya. Loron. Banyak kerajaan Islam sing kadang diseliru faqal arba. Ayo selir-selir ning kerajaan-kerajaan ceritane ku papat tas dhuwur kira-kira. Lha iku terus misale dianggap hukum Islam ra. Makanya saya bilang, tetap ono gunane. Wong koyo kula tetep ono gunane. Kula sering diskusi. Dan mereka mendengar saya. Saya enggak apa-apa asal yang dikaji Islamnya bukan orangnya. Nah, Islam kan waras. Nah wong ya empo. Sing waras sing ora ya. Ya matu-matan. Wonge loro tok, nek umat Islam sing kumat iku tok. Lah ya kadang umat Islam, kadang Islam sing kumat. Bener wong Tuban, ngrono wong mabuk ya. Umat Islam kok mabuk ora kok Islam sing kumat. Tapi kalau yang diteliti apa? Islamnya enggak masalah. Khawatir saya yang diteliti itu orangnya. Nah, sementara sekarang itu Islamic Studies itu orangnya. Makanya kita sering di barat itu agar penelitian Islam itu orangnya. Sehingga diceritakan kerajaan Islam di sini istrinya banyak. Itu kan terus kita bingung kan. Makanya saya bilang yang diteliti itu
Islam. Atau misalnya ada Islam ya Nabi Muhammadnya lah, karuan bener. Cuma kalau neliti Nabi kan tidak gampang juga. Karena mereka tidak baca banyak kan. Ya soalnya gampang Islam. Ya gampang Islam loh Kiai Mansur. Karena kalau Nabi itu kan figur yang aktif. Ya figur yang misalnya mereka neliti ternyata Nabi perangnya saja, terus gak neliti bahwa Nabi perang itu hanya lidifa untuk mempertahankan diri. Terus akhirnya mensifati Nabi itu membawa Islam dengan perang, kan ya repot juga. Jadi menurut saya, terus saya ditanya, Bapak siap jadi konsultan? Ya, tapi syaratnya tadi tetap Islamnya apa? Islam. Dan kita tidak perlu khawatir, pasti nanti happy-nya itu happy endingnya tetap balnak qadhifu bil haqqi alal batil fayadmaghuhu fa idza huwa zahi. Ketika hak dan batil ini benturan pasti menang hak. Asal Islam versus kufur loh ya, bukan orang Islam versus orang kafir. Karena kalau orang Islam misalnya ini nyun sewu ada oknum orang Islam penjahat, koruptor. Jelas yang wong kafir itu baik secara sosial. Berbandingno yo nyoro ngono kae. Sing wong kafir men nulung wong sing iki. Ini kan kacau kalau pakai orangnya loh. Loh enggak, misalnya kayak Swiss, negara yang teduh, yang damai, yang makmur. Sementara Syria, waco. Milih mana kamu jadi orang Syria atau orang Swiss? Mesti pilih ada uang jadi uang Swiss misalnya. Kan juga repot nak diukur secara sosial. Tapi nak dipikir secara Islam, milih di ke pangeran telu pusito. Milih di faham sing darani alam ini dimulai ketiadaan mbek dimulai wajibil wujud. Milih di kaya wong sing tahu diri sujud ning pangeran ambek wong sing ora tahu diri ora sujud, milih sing sujud. Senajan tau kowe dhewe ora tahu sujud gak apa-apa, iku urusan mbek pangeran. Tapi logika itu kan mesti terbangun. Ya misalnya kita ditanya, kamu simpati kepada yang sujud sebagai ekspresi tahu diri seorang hamba kepada Tuhannya atau milih orang yang tidak sujud sebagai bukti kebebasan demokrasi ini. Mesti orang kan kalau nalar kan milih yang sujud. Karena pertanyaan itu bisa untuk sosial, milih mana pembantu yang tahu diri sama yang tidak tahu diri. Mesti jawabannya milih yang tahu diri. Nah kalau argumennya diadu begini, pasti kita nggak ada masalah kan? Lalu jenenge apa? Membela Islam bil barohin wal hujat. Lalu disebut koja akum basairu mirabbikum. Jadi yang penting itu basair, yang kita jaga itu hujah apa? Hujah. Kalau personalnya orang yang bulat. Ono hafid medit. Lah wong kowe ku hafal Quran ora tau ngekeki Quran. Kono ora hafal Quran sering nyangoni wong hafal Quran. Berarti kan wong ora hafal Quran biayai sing hafal Quran. Lho sing hafal dhewe ora tau biayai Qurane. Kan kula beberapa kali nyetak Quran tak puluhan juta. Ki kula bayari piyambak. Gue iling-ilingan aku seneng Quran tau dhuwitku entek go Quran. Kula nate haji sesuk 12 juta tak tukokno Quran. Lah kowe hafid selawase entuk wae ora tau ngekeki. Kok kon barokah wis. Kowe dadi mubalek seneng Islam mentuk. Kapan kowe ngekeki? Islam. Nek takoki pangeran ngono piye? Ora wani. Mungkin ora tau ulama, ora tau mikir. Boyo mikir. Wah, mesti do ngaku kabeh. Gayane ndak tobat. Biasa wae paling umat-umatan no. Sange apik-ade pangeran wae ya apa? Inna wa yabsutu yadahu bil lail yatuba musiun nahar wa yabsutu yadahu bin nahar yatuba musiul. Mane kula iku ngadepi wong salah ya bingung. Bingung kok mau ape tegas jebule pangeran dhewe nyifati zate ghafur. Ape ra tegas wong salah kok ora ditegasi. Ki milih ndi aja. Bingung lah. Kayak mau kowe ngaji gitu, status iku tarkul wajib li asli sunnah. Apa izalatul jahli wajib? Milih ndi partai izalatul jahli apa tarkul wajib? Izalatul jahli. Lah izalatul wajib iki wajib. Mulane bodhomu iku ijekno, ben nak ngaji ku sah. Langi-langine sithik-sithik wae mergo sunah pangeran latar kabuna tobakon antuk. Wah nang pangeran nak gawe sunah iku kon apa? Kan sithik-sithik. Bertahap ya. Mulane ngilangi bodho aja langsung. Anak dibelo seneng bayi. Pokoknya nak ngaji ku mbek ulama, ya nak ngaji ku mbek ulama. Ana hiburan gak apa-apa mbek sapa kono tak cekel ya ngono apa? Hiburan.
Walau saya umpama ngersakno sapa Allahu apa maksraku mongko ora ngakoni syirik sapa wong akeh. Dadi Allah kadang istilahno syirik iku ya ngono sederhana. Wis sama terus mbok pikir nemen-nemen. Umpama aku sing karep wong Islam kabeh, mulane ora ana wong Islam macam-macam wis rasa mbok pikir. Kabeh dalam kendaliku. Jadi pangeran kabeh dalam kendaliku. Walau saya Allahu ma asyraku. Tapi iku jukti nak nabi iku justru tenanan sampai Allah sinasihati piyambak Muhammad, kowe kok tenanan oleh ngilangi kemusyrikan. Ora usah tenanan temen-temen, wong-wong musyrik ku ya sing kersak ngarepno aku. Lha iku justru bukti nek nabi oleh ngilangi syirik tenanan. Umpama nabi ra tenanan apa ora dawuh ngono. Wong awale wis ora tenanan. Jadi nabi itu luar biasa. Jadi tadi ikhlasnya itu tidak ganggu hirohnya, tidak ganggu tenanane. Nah wong Jawa kan gak muni ikhlas mesti terganggu semangat ya. Oke iki ikhlas. Kadang salate ra benian, mergo wis ikhlas. Terus saking ra peduli dhewe wong salat ya ora sikatan, kan gak perlu jaga penampilan, mergo ikhlas. Luwe kok. Lah nek kiai sing ora ikhlas ngono. Jaga penampilan. Apa kata mereka kalau saya khutbah kok dalam pakaian yang tidak rapi? Ya ora ikhlas, malah sing dipikir apa kata mereka. Lah kok sing ikhlas ngono. Khutbah berrokokan terus diusep-usepno. Khutbah mbek ngantuk mbek jarene alasane. Ruwe betul. Berarti mesti kutubnya itu padha ra bener. Nah Islam itu wa kana baina dzalika wa ada seperti itu. Takarannya ada seperti itu. Kan kula eling-eling dawuh Bapak. Istiqomah ya aja tenanan ha. Nah istiqomah tenanan itu dadine ngugemi. Jadi misalnya ana imam wujud alasane istiqomah itu tuwek watut tetep ngimami. Alasane istiqomah. Akhirnya kader liyane ora dikesem. Akhirnya kan iku istiqomah apa nguasai? Nguasai. Ana keterusan ngono iku lho. Nguasai khutbah kelira-keliru wis otak watuk tapi akhirnya alumni liyane ora dikesem. Ya tapi misalnya terus dekne aku mau istiqomah mari darani nguasai dinteni jule ora tau teko. Ya semoga gaya ukuran itu tidak gampang. Apa gaya ukuran itu tidak gampang. Ya tapi Islam itu ngajarkan itu. Mau tidak mau harus waka nabi nadzalika qawama harus terukur. Walau sa'amba mengersakno sapa Allahu apa ma asyraku mongko ora nglakoni musyrik sapa wong akeh. Wa ma ja'alna lan ora gawe ingsun ka ing sira Muhammad alaihi ing atase wong akeh ora tak gawe hafidun ing sing jaga. Mesti Muhammad ana wong musyrik ana wong kafir iku wis ora usah dadi pikiranmu. Justru Nabi dilarang itu bukti dari kepikiran karena dilarang sesuatu pasti sebelumnya di situ. Berarti Nabi kepikiran tenan saking pedulinya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai pangeran sing kekasih saake Muhammad aja pikir tenanan mari saake kowe la'allaka bakhiun nafsa fatu jaziyahu mongko males sira ing wong akeh bi amali mama antalan ora ana te sira iku alih ngatas wong akeh biwakilin kelan sing napa sing kena dipasrahi sing ngurusi wakil maknane sing ngurusi wong kowe iku ora tak wajibno ngurusi wong kafir maksudnya ngurusi dengan makna memaksai iman tapi kalau ngurusi dengan makna dakwah sosialisasi hujjah sosialisasi argumentasi Islam pasti itu selalu dilakukan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena tadi kalau sosialisasi argumen itu qadijaakum basairu mir rabbikum fatas burahum mongko maksa sira kabeh gum ing kufar al ilmani ngatasi iman wa hadza utawi iki qoblal amri sedunge den perintah bil kital kelawan kital. Ndur ya.